Bisa ngelek-ngelek. Neropo iki bingung bendino sayur ajan. Apa godhong telo ae ya. Ketoke nom-nom. Enek batas nek nom-nom tak goleki lah godhong telo ae. Bang bingung sayuran bendino. Nom-nom ketoke. Nom-nom tenan iki. Sayur karo goreng gereh enak. Ger. Bang bendino sayuran. Sore yang ini. Pakai tonggo sen terus. Kok ngerai. Angkat lupan gunak kayak lu senantu rak. Oh, dasar tonggo guys. Kena jejak tetangkan lu kok terus kayak ngono. Wis Nom-nome jan lemes kok sayur iki. Apa lho, Dik? Iki batas iki. Lah mendak batas prayo. Aku entuk ngerang. Ora entuk iki batas ngono aku penak men kok kaklek-kaklek koyo ngene dhewe. Ora mosok nandul iki rasa ngerai ngene wong. Sampeyan kok wong kok